muter. Timbane muter turu ngono. Ora tahu aku kon ngenteni tok. Ora tahu ya ditaokke ta. Iya. Aslimu ngendi to, Mas? Sampean. Aku ada. Pundi? Wonogiri. Wonogiri. Iya, aku mbek koncoku ning koncoku Bali. Yang pundi perantauan padha ya? Hah? Yang perantauan Ya perantauan kabeh. Sepi ya, Mas, malam Senin. Mambengi malam Minggu ya sepi. kok sepi. Sepi mlebu aku ben oleh rezeki. Oke friend, kembali lagi di channel Denny Setiawan Jalan-Jalan. Dalam video kali ini ya, kita akan melakukan penelusuran malam hari lagi ya friend. Seperti apa dan ada kisah apa di dalam episode kali ini? Simak video sampai selesai friend. Dan oke friend, untuk kalian yang baru menemukan channel ini, tetap dukung dan support channel ini dengan cara like, comment, share, dan subscribe. Dan yuk mari kita kemon. Perjalanan kita mulai dengan menyusuri area sepanjang jalan raya ini ya. Kita akan mengurak kisah seperti apa kisah pada malam hari ini yang akan kita sajikan ya friend. Karena di setiap orang pasti mempunyai cerita sendiri-sendiri ya friend. Ini dia kisah selengkapnya. Muter. Jo. Nang endi? Kono lho Salatiga. Oh, Salatiga. Cedhak iki kok. Iya. Nggawa apa? Nggawa barang. Oh. Lah koncone ne. Koncone Ibu ngendi to, Mas? asline kene cedhak. Ngendi? Demak. Demak. Oh. Sampean. Demak iki Kudus ya. Ya. Sampean. Aku ada. Pundi? Wonogiri. Wonogiri. Iki mau enten kita ana bocah kok. Endi? Nang kene mau gak situ. Wonge rambute dawa. Nang kene mau ya. Lanang apa wedok? Lanang. Oh, ning kene iki mau. Iki anake sing di omah. Oh. Kan ibuke sing di omah kan Bali. Kan ape suronan kuwi to. Lah anake sing juga ning kene mafe lak. Bali wong suronan. Oh, ora kene ta? Heh? Ora asli kene berarti. Sapa? Sing di omah niki. Wong anu kok Mas wong bojo. Oh, bojo. Ning kene kan kontrak. Niki malah ngontrak. Sampeyan tampune boleh ngontrak boleh to? Sapa? Sing sampeyan. Aku ora wong. Aku melok iki. Sing kontrak ndi? Tahunan, setahun 30. Iya, setahun 30. Heeh. Sing kontrak sing di omah. Lah. Carane bose kan kontrak. Buse. Heeh. Karyawane akeh, Mbak. Ora ono. Mbak sampean tok. Iya, aku mbek koncoku ning koncoku Bali. Yang pundi perantauan padha ya? Hah? Yang perantauan Ya perantauan kabeh. sepi ya deh, Mbak. Sepi ya, Mas, malam Senin. Mambengi malam Minggu ya sepi. Kok sepi? Sepi mambengi masalahe anu apa? Ngene iki kan ya padha wae do butuh to, Mas. Suronan. Iya, surat. Sing do duwe anak sekolah ya arep kenaikan kelas barang. Marakis. Suronan deprai ya ada. Prei, Mas. Ya suronan. Dan sampean nyopir ya ora prei. Ya prai, Mbak. Mbak. Biasane ngono kira ya. Nek sopir tanggal 1 Suro prei ya. Malamnya malah kan. Berarti kapan sih suronan? Selasa. Selasa kan. Kan do selamatan to Mas nek daerah ngono selamatane nganggo ingkung kae. Kayak per RT ngono kuwi. Maksudnya yang nggo dhewe-dhewe. Oh.
kono berarti saya budayane kental ya. Nonggone masjid ngono ki ta, Mas. Sorone kan neng tampah ngono, kok terus ono tahu tempe mie. Kayak kudangan, kulup-kuluban ngono kae. Eh? Kulup-kuluban ngono. Iya, ayo ngono kuwi. Ya pokoknya selera. Ono sing tahu tempe mie peyek terus ingkung kuwi, ono sing gudangan yo gereh. Yo ning yo nganggo ingkung. Bareng karo Jawa ta, Mbak? Hmm? Iku surone iku Muharram bareng Muharram ya. Apa kacek sedina? Biasane kan kacek biasane kan beda kan. Ora arep ya, tapi tanggalnya abang ketoke yo. Padha paling ya. Heeh. Nenek tanggal abang kan yo Muharram kan patokane nenek tanggalan. Ora suro kan. Ora Jawa ngono. Heeh. Kan kadang nenek surone Jawa kacek sedina apa maju sedina kan enak. Cepet ya Mas rumangsaku ya. Padahal Sesuk apa posone ya lagi wingi ya. Ki wis iya cepet, Mbak. carane nek wis suro sapar mulut ki terus poso. Poso meneh. Kaya poso ya lagi wingi kan. Rumangsaku cepet era. Apa mau ya apa wis tekan kene. Ngoten nate wale yo mentene tok ya. Ora apa-apa ya. Tenan iki. Golek bar iki menawa-nawa. Tak golekane rin, Mbak. Oke friend, ini adalah sepenggal kisah dalam episode malam kali ini. Dan setiap orang pasti punya ceritanya sendiri-sendiri dalam melukis jejak hidup ya friend. Dan itu adalah sepenggal kisah dari Mbak yang aku wawancarai dalam video kali ini ya friend. Untuk kalian yang baru menemukan channel ini, tetap dan dukung support channel ini dengan cara like, comment, share, dan subscribe ya friend. Tetap sehat, tetap semangat supaya kita bisa jalan-jalan bersama saya. See you next video. Dadah friend.